kuat lho. Ngono ya. Reka memeh bojo loro. Lah iya. Bojo sitok angger. Bojo sitok angger rayu penyanyi kon turun jopo. Ya Mas ya. Lah iya. Melok tara iki. Melok tara wonge. Sapa? Gak melak. Oh, gak melok. Lho, Nek menawa melok. Lho Rizka pinarak Oh, rumiyin. Barokah Allah Mas Abadi. Betul sekali nggih. Wonten ing kari kalenggahan dalu punika sowan kajatipun saking panjenenganipun Bapak Hamengku Gati. Nggih. Nggih menika Bapak sinten Mas? Bapak Sujono. Pak Sujono paling Nggih. tidak gawe pantun kagem panjenenganipun Bapak Hamengku Gati. Lah ya to. Pak Sujono paling tidak mangan semongko ning pinggir sumur. Pak Sujono muga-muga panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Mangan semongko ning pinggir sawah. Pak Sujono muga-muga rezekine kathah. Amin Allahumma. Amin. Trek tonton muatan beras sing padha nonton muga-muga seger waras. Amin Allahumma. Amin. Pun tepang kalih kula dereng, Bu. Dereng. Salokne pun tepang, salokne dereng ya Mas. Nyuwun sewu niki kula nek kalih Mas Abadi MC niki asline kados dulur kembar yo nyuwun sewu. Nggih menika lairipun bareng ning mboten padha Pak, mboten padha Mbok ya Mas. Beda Pak, beda Mbok. Laire bareng. Lah ya to, dinane padha, taune padha. Nggih menika MC niki Mas Abadi lairipun disesar Bu nggih. Nek kula lairipun diseret. Lho lho. Nah awake dhewe iki gebras langsung metu. Lah iya, paling tidak awak dhewe tirukunan kalian warga Badong mriki Mas. Nggih. Kaya to aku sakderenge kene aku wis tepang kabeh karo piyae-piyae mriki. Lho. Apal to? Lho nek awakmu pinter aku kepengin ngerti to, aku kepengin ngetes awakmu. Heeh. Iki beke jajal Pak Lurah kene sapa jenenge? Pak Lurah mriki ngerti. Sapa? Pak Zamroni. Lho, leres napa mboten Mas? Nggih bener. Piyantune nggih dugi. Lho, Pak Lurah Badong mriki nggih menika asmanipun Pak Zamroni. Ya awakmu main kene ya ora apal lho Apal lho Mas, paling tidak aku srawung sakderenge piyae mriki. Apa ngertos? Aku wis mrene tetepangan. Oh. Ada. Berarti izin Pak Lurah nggih, Pak Kades. Ojone kok Pak Lurah sing ngeki mangan iki mau. Sing maringi dahar. Sing tukang masak. Jangane segere ra karuan. Aku nek urung icipi lho. Kowe urung. Urung. Roh ta ora sing masak? Sing masak sapa? Roh aku ah. Sing masak sapa? Mbak Yati ngono iki kok ya Lho. masakane Mbak Yati enake ra karuan. Gak ngono janjane awakmu ning kene mang mendarat tapi kok apal kabeh iki lho. Lho piye to iki sadurunge Iya. rene lho aku wis Iku mah takone guru barang ngono, Pak. Lho kok iso takon iki? iku sing masak sing adang. Sing tukang adang. Aku ya roh. Ya sapa iku? Ramini lho, yo Ramini tukang adang. Nek adang pokoke Yo, yo Ramini bener. Yo ket to kowe iki. Lah iya, Yurami ini mah ya teko. Yo Ramini adang ning bumi lho. Oke. Terus tukang pijet kene ya ngerti. Heh? Tukang pijet. Ora roh gene roh wonge teko ning kene. Ndi? Yutimah ngono. Ndi yutimane ndi? Yutimane ndi? Lho, Kalau ning guri, ning guri. kowe nek kesel mono Lah ning iya. kene Yutimah ben dipijeti nganti sak turum Oh, pijeti gak perkara ngono. Bu, cara pijet gen ngadeg terus ngono piye cara ya? Heh? Iku lho, ngadeg terus ngono piye ya? Iso apa ora? Ngadeg terus. Iya. Malah ora iso turu. Maksudnya ki ngadeg terus ki kan MC ngadeg terus jadi kan kesel Kowe nek lho lah. pijet kesel pengen pijet ning kene Yutimah marono mae. Pijeti jam 6 bengi Sampai jam 5 esuk. lah iku pijet apa wae turu. Ganti matur nuwun Pak. Oke. Amul ganti kajate wali matul kitan ya. Kitan Mas. nggih leres. Sunatan nggih. Nggih. Ayo to. Sunatan adik kan dikitan ki adik sinten? Ade Aska. Adik Aksa, Ade Aksa. Aksa. Heeh. Mugia Dik Aksa pinaringan dadosa putra ingkang soleh. Amin. Putra ingkang migunani tumraping nusa bangsa. Amin. Luwih-luwih ning agama patut piturut apa kandhane wong tuwa, migunani tuwin agama ugi nusa lan bangsa. Amin. Wis padha karo kaya dongane awake dhewe ya. Sebabe apa aku kok ngerti jenenge piyae mriki kades mriki aku ngerti sing tukang adang karo tukang pijet aku ngerti. Lah ya Soale. jane ra perkara nyedulurno Mas. Heeh. Lah iki tak tulis ning tanganku iki apa? Lah iya, saurunge kok wis ditulisi dhewe tirik-tirik lho ya. Iya Mas, Mas bot-bote golek dhuwit iki kok. Mas Kancil, Pripun? iki bengi iki awak dhewe iki kon rada ndageli permintaane karo Bu Jono. Oh, nggih. Heeh.
Iki gen ora nyanyi terus ya sekali-sekali ojingan mbek dagelan. Ngono. Jadi sekali-sekali gen rada nyeni ngono lho. Ora ngono aku Piye to? kuwatir Mas. Piye to? Biasane iki dagelan metune ning gone campur sari utawa ketoprak apa barongan. Lah iki ojingan semene nek ana dagelane aku. Iya, kandhane ku nek ora dituruti mundak nyidame ku nek ngiler. Ayo. Oke. Ini luar biasa ya Mas. Wigati orang lali kalian Azam Music Azam Music. Entertainment. Oke. Dek sawetara ditanjake vokale siji. Lah ya to ben ora swasana sepi yo tanjake yo Azam Music. Yo, coba. Ayo Rizka, duet lagi Rizka. Oh, Rizka aneh? Oh, toh, Rizka meneh to lagi pisan. Penyanyi iki jenenge Rizka. Lagune apa iki Mas Kancil? Manut. Oh, lagune Manut. Yuk, Rizka Lagune meneh Manut. Ngene iki Kang. Heeh. Kok lawak sik ngono. Oh, jungkir gendong sik to. Jungkir walik sik. Jaluane kok jungkir gendong sik gitu. Jungkir walik sik. Jungkir walik. Iya. Jungkir walik nawakku kesel yo timah masak ra mesti pijet. Ayo. Ayo, Rizka. Mumpung kepethuk karo Rizka kene Kak. Nah, aku takok karo kowe, ya ta. Kowe nek kon nyawang wong wedok kene sing paling seneng mbok sawang pertama rambut karo bokong mbok pilih endi? Yo pertama tetep bokong sik to. Bokong sik. Oh, mesti ora, nek wong lanang mesti rambut to. Masa rambut? Kowe rambut to? Oh, ngono rambut. Rambut. Iya. Mbok sawang mesti ke pilih rambut. Heeh. Kleru, Mas. Oh, kleru. Wong lanang ki nyang wedok siji terutama bokong. Oh, Kowe ngono to. rambut sawangan kene. Nah, Oh, sawangan ngono. kene rambut. Sawang rambut Sirah, kok buri, ya. Sirah. Sirah. Pertama kali wong wedok sing mbok pandang mesti sirah to. Heeh. Nek aku bokong. Sirah madhep ngono, Kak. Nah, Yo. coba puter. Sirah. Masa sirah tak- dibalik rambut. Rambut. Loh, Nah, aku jelas wong lanang milihku bokong. Kok nek diwalik? Bokong, Diwalik. Diwalik dadi apa? Vitamin C no Mas iki kok. Lho kok dadi serabi Solo lho. Wapi piye iki? Serabi Solo. Ora to. Aku roh. Wah, ini ya. Mas, diantar ke apa? Monggo. Apa gak muni? Nek ora muni banteng ae kesuwen. Lha iya wae. Lah iya. Wong tukang sono yo jagongan ae lho zo. Aku wis duwe gawean Mas di Longkas kuwi kan yo sasi poso to. Gawean Sasi apa? poso seniman penyanyi prei, tukang son prei, tukang adang yo prei. Prei kabeh, Ora ana wong ora digawe. ana. Lah yo to musisi tukang organ yo prei, abadi mesti prei kowe MC. Iya MC-ne Nek nanti prei. gawean ayo melok aku sedhi Longkas poso, aku di gawean apa sedina to? Iya. Kaya 2 juta Mas. Iku mergawe apa? Mergawe apa iki? Alah iku tak dono alate iki kok. Piye to? Apa iku alat iku? Loh. Nyuwun sewu yo, iki mboten sombong, mboten mlepuk niki. Aku sok poso iki gaweanku mung iki, Mas. Entuk kaya 2 juta sedina sekali Sedina. mergawe. Iku ambek nyolong sanyo to apa? Ora, nyolong sanyo ora ditepuki wong aku. Lah kok 2 juta merek lho. Rumono bakulan iki aku. Heeh. Tahu bulat digoreng di mobil 500-an alat. Tahu. Oh, dodol tahu bulat to. Bakulan iki sedina entuk kaya 2 juta. Oh, alah, Kok nek sak entuk kira ya. bakul tahu bulat wis ora payu ngaleh bakul liyane. Ijol dhuwit. Iya, terus Monggo Pak Bu ingkang badhe ijol dhuwit, dhuwit suwek-suwek, dhuwit dikemah-kemah pendet, monggo. lah iya, kok iso-isone gak kuat iku ada iki asaku ame jaluk-jaluk to apa to lho. Lucu ketara kowe guyu. Lucu. Ibu Santos. Kok tak jalano karo Bujono aja kuwatir iki jalukane Bujono. Dokter ke apa, Mas? Oke, monggo mungkin ada permintaan. Apa, Kak? Apa? No, Ibunya iya. mau minta lagu apa? Mungkin dari mbaknya Yang dari sebelah kanan. sini. Pripun? Sampai ngingeti aku kok ngingeti Grahono lho. Marai padu kok Mas. Ora. Nanti keting grahono iki apa terus disebari uyah ngono to. Pane gumun apa piye ngono lho iki kok ya. Walah tapi tak sawang mbake karo Mas. Mbaknya Oh, iso mesra ngono ya. mesra ngertak-ngetno mesra. Lah, iya. Ngerti kok ora? Kudu nyanyar menawa. Oh. Angger tak ngerti kon dhuwur gedhek nang iwo, gedhek nang mengen-mengen. Aku tak nek mesra iki nek awon bojoku tak penak. Piye? Mesti duwe liyane. Apa? Malah bojomu Kandhani kok iso. nyuwun sewu MC ketok bagus bojone ning omah mlakune muser. Lah kok iso muser iki lho. Oke, semoga ini diparingi apa? Manut. Heeh. Lagunya apa permintaannya dari tukang sound Lilo. Lilo, Lagunya Lilo. Lila ora apa-apa no. Aku gak lilo Mas. Nek gak Lilo gak apa-apa, Riz. Aku gak lilo nek Aku Mas siap Kancil iku. menjadi yang kedua.
Iya, aja beda karo Cindy denane duduk ana jajan jebule malah dadi tamu undangan. Mas Kancil urung kaya Apa? urung dadi tamu undangan. Oh iya dah. Iya. Lah iya. Mbah gak roh aku. Ya, iki streamingnya apa, Mas? Tania Record dan juga FR Multimedia. Tania Record dan FR R Multimedia. Ya. Iki ditungakno sing subscriber dan juga followernya semakin tambah. Ya, Mas. Ben iso di WD sesasi WD piro, Bro? Wis ngasih WD burung. Nek urung ngasih WD top up langsung ning gone majong loro. Kok iso majong loro iki lho. Kok iso malah iso Kok iso ora. diwarai ngeslot iki lho ya malah lho. Wong iki Janjane kok aku iso. tenan, Mas. Loh, aku ndek ngeslot ora sombong. Ora sabar. Rong dino ngeslot. Oh, iso tuku motor Scoopy. Lho iso malah iso tuku motor Scoopy. Iya, apa ngadol mobil lho. Lah iya. Berarti pas ya. Awake dhewe depo Brio malam WD-ne Vario. Ya coba kaya ngapa dadoske. Aza. Yo sih.
Cek.